Kucing. Misalnya saya komentar pernah gini loh. Komentar apa? Mending seneng sinjen STW orang lo saingan nih. STW ini siapa? Setengah tua. Oh. Sopo, sopo Pak Ensi Nurwati Jo. Terima kasih Pak, langsung nih Pak. Pak Selamat. Pak Selamat. Pak Selamat. Sambil kemangi, aku sambil kemangi. Oh, lepak-lepak. Selamat Pak Toyo di Pak Selamat. Nyemplung Pak Mas Toyo garwane Mbak Maisaro di Pak Selamat. Pak Selamat sing ngajak ngguri. Mbak Iin, iki ya Pak Lurah wet Toyo senggol-senggolan lho, ngerti ya dhewe Pak Kun ngene iki ya senggol-senggolan. Ketok iki ya Pak, Pak Lurah pengen dipargo iki. Pripun Pak kerso ninggal wonten mriki mawon. Kayak iki mbater ngene lho, Mbak. Waduh isi kowe Pak Amin go duit. Golan ayo. Pak Slamet terus saiki apa, Mbak? Pak Slamet. Sambal kemangi. Sambal kemangi, ya. Saiki tak ganti siji. Fitri, Bunda, ganti sing gitu-gitu.